cah dong udut-udut mbako iki wedang-wedangan. Ayo Pakde karang arek metu-metu yo ora oleh kok. Sing penting yo nang omah wae dhisik. Ah, karang yo kahanane karang yo kok ngene sing wong ki lek mikir kepriye to nek sahanan saiki ming marake cumpleng nang ngendas. Kaming wedang-wedengen. Jangan yo tae lek tuku kok lek. Sing areng nggo tuku apa kahanan dodol-dodolan ra payu. Arek tetuku nek nggo sing dituku mono ana arek metu-metu ora oleh. Lah kan yo arek kepriye kahanan kok ngene iki ra ming sedih. Lah sarang gitu po ana ki wong, nek sarang gitu kurang ana. Lah mulakno kuwi. Ya ming wong ki ngene iki karang kahanane cek kok kene ya ming manut program pemerintah. Kon jarak jauh ya jarak jauh, aja dekat-dekat. Yuk mungkin nganggo masker lah reketane udut dibuka. Kuwi ya penting. Jadi program pemerintah kuwi pemerintah kudune di manfaati. Saran. Dah. Gusah, golek apa ala koyo ming bosek. Bilang yang wis keren to. Ayo. Kang Bang ra kok nyaur dal wedhus. Wis lemah kontal. Mau lemah kikis kono kaya. Apa iki? Sodrae wong Kakang. Ini bae jangan awor kancane dadi nggo gawe nglipur pikiran. Lah iya to, Jrot. Susah. Yo kene wis jangan dicik, kakak lak yo mungku-mungku. Nyapa iki? Susah iki. Ngaret wae wong susah. Iya mah ada maling nanti iki ada kumpul-kumpul lagi. Ah ya wong ki timbangane kok susah-susah ya dilipur kene iki. Wedangan. Ora wedangannya. Nah, yo gelas iki kan yo lupa patas to. Nyanyi wedangan. Yo wedangan siki omong-omongan ah. Aduh, Ayo panas kok yo orang wedang tas nyilir kok. Glenteng-glenteng siki. Kepanane. Manane wong kira cok. Ya nek arek Anu apa-apa. wis dina ora udut ra gablek. Apa iki? arek kan pedhus muke kodol kabeh apa? Ah, payu, garis sitok, incili wis sikile potong sitok. Sakake. Aku nek kelingan lelakonmu, Jrot, mangsane bodo iya. malah nyaur. Wes pokoke aku ngono lho setrum. Pedhus loro kok didol awang kok gawe ore-ore kok malah. Yo anak marah kok waris siapa, Jrot. Oh, iki sesuk. Nek yo le mikir yo sesuk saiki sementing ki lek corona iki wis doyo-doyo lek mampet. Lah iya. Anakmu mau diwarisi bau. Sekarang ya iya. Ah, malah beli lagi date. Alah saiki karang wong ki ngene iki kok Jrot. Wong ki padha wae wong ki ora gedhe ora cilik wong ki mesti mbliyer ngrasake kahanan iki Jrot. Iya. Dulu lah BLT apa to? Ora. Blacklist jenenge sange. Wis. Ora yo pemerintah mikir ora bantu kowe wong minggu nyari utang. Ora nggih nguripi anak. Aduh. Lah iki sing wong jan mulya ki lha iki. Ada nanti mau. Alah lah ya ming wong do mau kumpul-kumpul nglipur pikiran timbangane panik nang omah to. Kahanan. Nang omah ming bingung. Rono rene bingung, rono rene bingung, malah ming ngrasake cumpleng tok. Bakune sapa iki? Bakone nggone nganu, nggone nuk. Nuke dodol baku to saiki to? Lah yo gliak-gliak Kulo ya ora brantik planili wong ming colongan, yo kleru karo kleru. Nek nyolong nanti yo bakune ngene nuk yo. Wes Kok iso aku lari? Iki nganu kok, nganune lek nggone Pak Desagi lek pulang ke Pak Desagi. Jangan duduk dhewe ning mah didol iki. Cok. kok emang bar dinggo trot Ah. Oh, Ora kadul. ora dicolong. Lah ngomong lek ngaretnya yo wis oleh apa? Alah yo les setengah kemoto lek blendu. Ayo lek doleh iki karang yo ndak betul sing ngelih. Harus sitok akeh dipakani. Dosa ora dipakani. Generiko kaya wong tuwa iki solusine iki nek ngene iki njuk kepiye? Ora mung dolan nyambut gawe ora gablek apa-apa iki ah. Yo. Apa lo kahanan ya kaya kene Jrot saiki nganu wae. Apa perlune nggonmu ngarit wae lek ngarit ndak nganti udan.
sesuk meneh ling Rembug. Aku jane iki anu Piye? ora oleh bantuan prosedur Bayu. Oh Wah. iya, Pian. Kuwi ora apik kuwi. Lah pokoknya njur arek mangan apa? Ayo engko nunut gomu. Mantap. Wong kuwi ora apik kahanan wong liya. Sing baku ya wong ki lek Rencanane muwe. rencanane iki elek kowe kok malahan ruwet. Pusing aku ki. Wis lak ngarit wae apa perlu sesuk ki nek perkara nggon kahanan iki ling Rembug sesuk karena kahanan arek udan iki do bubar wae. Nek kelompok-kelompok apa anane lek nyam anu Mana ndi pergi? Opo telepon barang ki? Miss call, paling ana lagi utang. Ya wis aku tak terus kayak ngarit Ayo, barale wis, kono. oleh oleh Ya. Nek ora senajan dusitan ora pakan arek kebri ya. Yo ah. Mesake. Yo nak geragat-geragat yo. Yo nak geragat-geragat yo. Beda kan.